Thank you.
Hei, orang kau mulu. Wong ini kenapa kayak wong berbuyok? Tukang sombik. Nuwun sewu kalane dipun lagi jembar sedikit ya. Jalan meriah. Bulura de pelaten munyur terus yo. Kuwi bakul blok. Kekarepmu dhewe. Neng kene dhewe iki dibure tenagane polahe. Masyarakat kaya ngene wis ngenteni kuwi lho nggih. Padahal udan-udan kaya ngene direwang-rewangi mara rene udanan dingge nonton kentung bongge. Heh. Kaya ngene rombongan. Kene lho. Ya nek kaya kentung bongge iki wis jelas sing ngomongi langsung bulurah kowe sing nelpon sapa? Panitia. Mbora rekolis e. Panitia ne kolis. Kok kowe iki gandene kolis. Kolis iki ning kene dikon golek tukang kempul kae lho. Setelan kempul. Yo, Les. Piye iki? Genahe piye iki? Melu kowe. Ora ta? Lah kok mana sapa dong? Kolis ki dikon golek tukang kempul karo kanca ngenom. Gek aku wis sak paket karo bongge. Lah kowe iki sapa sing ngomong ngirene ya gimana? Lah kowe kok sanune kon melu njaga keamanan. Hansip kok. Lah nek diomongi ya wong ae sejan. Kowe iki ya aja ngono. Jaluk kok mong telu kentung bongge. Saiki diganti KPK. Yo ta. KPK ya nek kepanjangane kentung bongge kentus. Yo ora. Ora. Grup hadroh sesuk. Ora iso ngawur. Ora apa-apa nek wis apa kiye nek keterangane KPK ora apa-apa. Berarti adewe ning kene kudu nyambut gawe sing apik. Kowe lak ning kene pisan to. Kowe iki ibarat ning kene anak buahku. Aku ning kene wis ping 5 lho aku. Wes sik ping pisan to? Ping 5 lah. Ping 5 coba banggane. Ora tau mundak. Iki teko kono iki apa to? Ora apa-apa, wong telu iki kudu kemundakane apik. Eh bakul lomba pengetol. Dilanjut nyambut gawe sing apik. Hmm. Karo mikir mbono dhek kene dhek. Mik. Mas. Wirlese Mas, Mas Son, Mas. Wis kakang aku dhewe iki. Kurang Jawa. Wirlese nenek. Yo. Yo. Thank you.
aku iri ya. Alah ngomongnya duit. Bocah kaya entung ini. Iri ya. Ya. Aku gumun nak yang abdani, masa saya nyawer kor bocah kui, kui apa benda amu lo? Iya. Lelek ngaji, sama tu. Nah, Saliman. Cici. Ya paling enggak, begini bojo meri karo adimu. Kau emang lorok ke? Aku ramai aku kono cilik. Gak ada sak ligo. Lagi lah nyambut gak ini api makannya di sak. Lagi kengke yo kayak gendaan ini pintu nyambut kengke. Untungnya besar pentol. Lah gua penik nek ini ya nek gendaanmu mbok jalu. Aku aku ya aku ganti aku. Ini tentukan ku ya. Ya dibuktikan wong dhewe iki nang kene wis langganan lho nggih. Lha iya. Buktikan sing apik to. Kowe iki langganan lho nang kene. Kowe iki langganan lho nang kene. Aku lho durung. Cek pisan lho. Lha iya pisan ku muga iso dadi selawas. Oh, jamin. Udan kaya ngene. Jam kaya geger. Wis itu mau